Ya Allah. Kadangkala yang dipikir-pikir sok saya kepikir. Nanging lamun dirasa-rasa sok saya ngerasa. Dina diganti dina. Minggu diganti minggu sampai tekan ning wulan diganti ning taun. Anak wis mulai mungkat dewasa. Wis kepengen umum kayak batur sejene. Pengen jadi pengantin sunat. Maka-maka jaluk ditanggapaken buruk bintang panorama. Nanging eni-eni puji syukur kelawan Gusti Kang Maha Suci. Ning dina kiyen dirine aku bisa nglaksanakaken tugas kang dadi wong tua. Nanging sing tek rasa-rasa ana enak ana kurang ora enak. Enaknya kita jadi wong tua bisa nuruti kepengenan anak. Nanging kadang kala sok blenak kenang tangga batur. Kenang sedulur sing dinakien lagi direpotan. Nah, keluarga besar sejen arep foto monggo Arisa pola lima selawat.